jelas nada seragen bergoyang Bapak monggo Bapak. Terus aku marang seliramu lahir tulus ing batin wong ayu. Tenan ati tulus ing batin wong ayu. Sini Om Jarno. Ini lho. Aja ngucap ora
molu kanggo kanca jroning sepi munah muti Bapak Ketua NU ora boten sah Pak boten sah nyawer napa-napa kula niku ikhlas lillahi taala Pak kula dados seniman niku boten gadah pamrih napa-napa amin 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 tenan aku ngaturke lagu kelangenane Pak Haji untungnya ra jalu apa-apa aku tenan masalah salah juga iklananane orang ngene iki kok apa selenengane aku ati kesiksa patis manis yen bojang sing ngati bebrayan sejati jelas nada bersama dengan Gio Raharjo Oh ya. Patis manis opos tebu saumpama
njaluk es. Wis Kadose digawake Budhe ragil. Sareng kali kula lho Budhe. Mas, Oh. MC sini njaluk Radi bakso. maju mriki Budhe. Radi maju. Oh. Nah. Monggo Pak De. Atur nuwun ya. Lila aku kudu lila lila hati dirapet punya sarjana mopis mulia kaya ini hatiku kesiksa. tipis ya. Lah piye? Kulitmu sensitif loh. Lah kok iso? Ngono tok abang. Ya Allah, taliku pedhot iki lho, Om. Bolak-balik tali neh, Mas. Pedhot iki piye, Jal? Yo, Lah yo mlotrok. biasa iki iku yo lho. rasa jerles aku iki mbeneke tok ora ana gini. Heh, Lah mlotrok iki piye? rada anget iki. Pak De, tarik Pak De. Ya. Nano-nanoku jatahmu kok. Mengke-mengke to diomong. Lila aku kudu lila hatiku kesiksa. Ya, Budhe matur sembah nuwun, Pak De nggih.